Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken hubungan karo direktorat lan onderdirektorat KP supaya bisa gayo kanggo ngelestarake kapician muda. Ono ing pers konferensi ono dina Jumat tanggal 29 Oktober, Menteri Reshma Kuldir Singh ngumumake kementerian iki menehi kelonggaran marang anak-anak muda supaya bisa sinau lan posisine bisa luwe apik ono ing masyarakat. Kanti menehi kursus kanggo nglatih subjek berorientasi iki dadine mandirine bisa ditingkat ake kanggo anak muda. Menteri Reshma Kuldip Singh, Direksi lan Staf Songko Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken, ngumumake informasi iki dening masyarakat bab pengurusan anak muda. Lespetiori, disna Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname. Kementerian Sosiale Zaken en Volkshuisvesting, ZOSAVO, nerus ake sistem digital kanggo layanan masyarakat Suriname. Ona dina Selasa tanggal 16 Oktober tahun 2021, Direktur Melita Sentilia wis nampa bronkode lan dokumentasi songko Beneficiary Information System BIS. Kanggo sistem iki para kaulo bisa nyuwun sosial bistan digital uga bisa nindakake kepriye kahanane status panyuwune. Sistem BIS iki kanggo Algemeen Kinderbijslag AKB dening grup Libra NV nembe wae sing dipasrahake marang Kementerian Sosavo. Lespetiori, disna Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Telatah Sofia Slus, minggu iki sing dirawi sepisanan ing pekiro kanggo Audris COVID-19. Ana dina Kemis tanggal 4 November tahun 2021 ana ing pusat masyarakat songko proyek outreach COVID-19 kampanye vaksinasi bakal dimiwiti. Saksuwene minggu iki bakal ana aktivitas kaya dene panjelasan lan informasi bab COVID-19 lan vaksinasi. Nalika ono pers konferensi COVID-19 ono dino Kemis tanggal 28 Oktober tahun 2021, Bapak Hafir Yasin, koordinator Songko Nasional Koordinasi Tim, anggone matur sawangane ono ngemen ake kanggo nompo vaksinasi iki.